Sang Rongsari, Ger. Injih, ya. Tak sama ngeliat mamu kok, pola tamu kok. Orang kepenak ke hati. Penggalihku malah jadi rakaru-karuan, Ger. Yang mundut preso, yang Rongsari. Piye. Wis ana kabar durung saka Pahyudan? Dereng, Eyang. Nanging Eyang kula suwun mboten perlu sumelang menggalihaken Kang Mas Haryo. Ora sumelang. Angrong Sari. Kepiye yang oleh ora semelang, Ger? Wong Kang Masmu, wayahku penangsang anggone neng Pahyudan kuwi genah penggalih kegubel kobong. Coba kok yang ora semelang? Ora apa Angrong Sari ya ora caos pemot, mbok sampun mboten sah dipunayoni ngono to, Ger? Eyang, sampun mboten kirang-kirang. Anggen kula caos tetimbangan lan meper penggalihipun Kang Mas Haryo. Nanging mboten dipunagem. Mboten namung kula. Kipateh metaun lan Kang Mas Haryo metaram ugi sampun caos pemot. Nanging Kang Mas Haryo kobong penggalihipun mergi serat penantangipun Dipati Pajang, Eyang. Ya kuwi. Ya kuwi. Cacate wayahku penangsang. Wong kok cugetan. Panas baran. Isa kongas. Eyang, sedih aku ngrasake. Kipateh metaun lan Kang Mas Haryo metaram ngantos ngrungkepi pepadanipun Kang Mas Haryo ing pangajap sampun ngantos Kang Mas Haryo menika jengkar datengi penantangipun Dipati Pajang. Wah, lah wong kuwi iki mergo atine ringut kenyunyuk kuwi mau lho layang penantang saka Dipati Pajang kuwi to. Yang leres Kang Mas Haryo sampun kebrongot penggalihipun. Lah iya. Mergi serat merantangipun tiang Pajang. Hayo kuwi, ning kono kuwi lho. Nanging Eyang, Eyang kula aturi tetep penggalihipun. Kula pitados menawi Kang Mas Haryo menika mboten badhe nemahi bilahi. Eh. Kok iso matur ngono kuwi piye? Dasare apa? Kang Mas Haryo sampun ngendika dumateng kula. Mboten badhe nemahi bilahi. Menawi mboten saking pusakanipun piyambak. Keris Kiai Setan Kober, Eyang. Kuwi. Kongas kuwi, Ger. Wayahku kongas nek kaya ngono kuwi. Kula ingkang sowan, Eyang. Kabar apa nggak sekop pabaratan? Piye Kang Mas? Kang Mas Haryo tumpang jayane musuh Dipati Pajang. Nyuwun pangapunten, Eyang. Diajeng. Kang Mas Haryo kapuing sak tengah palaga. Wayahku. Di Mas Seto, Eyang. Aduh, ora Kang Mas. Kowe kok ora buku Eyang tangke. Randu Kang kuih. Mas Haryo ora bakal sedo. Yen ora saka pusakane dhewe. Leres dia. Nanging di Mas Haryo sedo amargi ususipun pedhot kenging keris Kiai Setan Kober dia. Panjenengan saestu. Panjenengan saestu nilaraken kula, Kang Mas.
Wes. Aku ikhlas. Pancen menungso kuwi ora iso nyingkiri garis pepesthen. Oh, ngger. Ngger, muga-muga kuwi iso. Muga-muga kuwi iso sesandingan karo ramamu, ngger. Muga-muga iso sesandingan ramamu, ngger. Eyang, diajeng. Eyang. Menapa sampun tentrem lan sekeca manahipun? Nggih. Sampun popo. Sakmenika manah kula sampun boten kumesar. Ing sekawit manah kula menika sangat-sangat umelap. Nanging boten nyono. Menawi kula tesih pinaringan gesang. Nggih. Syukur ngger. Kulo kalian siwa penjawi. Sampun mboten saged tumindak menapa-menapa. Nalika nandalem saged dipun tingkes dening adipati Jipang. Njenengan namung karana kawelasaning Gusti kemawon panjenengan tasih dipun paringi gesang. Nggih. Malah keporo Adipati Jipang saged dumugin yang praloyo nggih. Menika. Kejaba putraku Panjenengan pinawong dene Yakti. Karti sampai kau sing tak gelar dadi kasunyatan. Dadi nggonku metung lan golek cara kanggo ngalahke Harya Penasaran. Dadi kasunyatan. Sebab tanpa ono Karti Sampeka angel ngalahke Adipati Jipang. Tanpa tumbak Kiai Pleret. Sengoro bisa ngalahke Harya Penasaran nganti merodo lususe. Kula pitados. Matur nuwun sanget Kang Juru. Matur nuwun. Menapa ngaten to, Bu? Iki nggih. Sebab Harya Penasaran menika sampun kudang kasektenipun. Boten sadengah pusaka saged tumama dhateng piyambak. Nirani panjenengan ngasta tuwa ingkang ngawuh nalika Adipati Jipang panjenengan sosok tuwa mrodo lususipun. Gumun kula Kang. Iya. Usus sampun mrodo. Dipun sampiraken dhateng krisipun. Ngaten menika Adipati Jipang tasih saged ningkes sangger dangan. Mana kula menika gumelap sanget. Kowe iki wis tak etung.
Nun sewu wajur. Piye? Lajeng petangipun wajur mereka dos pundi? Petang kanthi landesan nalar lan manah ikeng wening. Haryo penangsang menika panas bareng. Gampil kenyonyok manahipun. Menahi-manahipun sampun kesenggol. Lajeng ngutap kecalar petang. Rening manahipun sampun ringut. Lajeng boten emut. Usus ingkang merodol disuwun sampai raken boten wakingan. Naliko saged ningkes panjenengan. Ical petanganipun usus dipun kalungaken. Wonten wakingan. Nopo keres lajeng rodol ususipun pedhot ususipun pecet. Dipun. Nggih. Bener ora petengku? Nggih. Kulo sak menika pitados. Kalian Karti sampe kau ingkang sampean raket. Kandha. Kulo pitados matur nuwun sanget Kangjeng. Menawi ngaten wiwit dinten menika kulo kedah beguru kalian Siwa Juru Mertani. Beguru bab tata gelar raketing paprangan. Dados pundi wujur? Kulo mboten kawartan. Nging langkur rumiyin kedah wonten lilah dalem jeung dipati. Sebab jeng dipati menika guru panjenengan bab olah kanuragan lan olah kebatosan. Tak ngaten to? Tamtu, tamtu. Dinten menika ugi kula badhe ngadhep wonten ngarsanipun Rama Dipati. Nggih. Sepados jurungaken kula megur kaliyan Siwa Juru. Nggih. Prayogi. Prayogi nggih. Nggih. Kakang, kulo badhe caos pelaturan dhateng ana kekali. Ana apa? Prajurit Jipang sampun nipun. Namung Haryo Mataram ical saking Pamaratan. Njur piye, Dik? Piye? Prajurit Jipang kalian tiang-tiang sepuh Jipang. Menika badhe nyuwun unar panipun Adipati Riyo Penangsang kalian Patih Metaun badhe dipun rupi lan badhe dipun sareaken wonten ing momongkon Jipang. Ayo ora apa-apa. Dipasrahke wae. Ora apa-apa. Haryo Penangsang Patih Metaun kira pepundhane wong sak pepengkon Jipang. Ayo wis. Yus, ngene wae. Borong anggon munoto kepiye apike lan kepiye becike. Oke. Nek ngoten mengke kula sing ajeng pasrahke kali perjuangan Jipang. Ya, lajeng bergodo kalian kanca-kanca saking Selo. Iya. Rampun angsal toto-toto ngringkisi dedamel njur wangsul don iki Kang. Ngono ya kena. Ning sadurunge bali aku kepengin kondo marang adi pemanahan adi penjawi lan panjenengan. Oh, nggih. Terus pundi wae, pripun to, Kang? Kados pundi? Rening sing bisa nyirnakke Haryo Penangsang kuwi anggir Sutawijaya. Becike mengko yen caos pelapurane ngersane Jepati kudu adi sak kloron sik ngrampungi gawe. Supaya Mentaok lan Bumi Pati tetep diwenehke marang kowe sak kloron. Piye? Wani ora munjuk atur kaya ngono kuwi. Kaya kandhaku iki nuwun sewu. Dos pundi? Kula nyuwun katerangan. Cetanipun kersa panjenengan menika kados pundi? Dos pundi, Kang? Nek adi sak kloron matur bloko. Nggih.
mentawak lan bumi pati ora bakal diparingake rening sing bisa nyirake penangsa iki angger Suta Wijaya bisa uga mung diparingi ageman sing apik-apik utawa pangalebono sing sundha langit piye to piye prayogi wae prayogi menis mila bapa lan ndika paman penjati ngentikanipun siwa juru menika ugi wonten nasib mila dipun sagai kemawon nggih nggih menawi katen kula nderek kersa Kang Juru mawon kula nderek penjenengan mawon Kang oh ya wis ning ngono saiki ayo toto ngrengesi gegaman banjur bali ni pacet nggih monggo kunci ayo monggo dawuh siramu ngerti yo apa sebab tak timbal mboten mangertos ibu kula nyaosaken sembah bekti ya iya nggih tak tampa pangestuku wae tampan nggih, Ibu. Pangiri. Ibu arep mundut pirsa karo kowe. Ibu nyuwun kowe gelem matur bloko marang Ibu. Ning wangsulanmu ning ana luwu. Inci utawa mboten? Lho. Kok ngaten to ngendika dalem ibu? Ibu badhe mundhut pirsa menapa to? Kowe iki kepiye to? Sing mundhut pirsa ki ibu. Kok malah kowe nyuwun pirsa? Ibu mau rak wis ngendika to? Wangsulanmu ning ana loro. Injih utawa mboten. Ngerti ora? Mangertos, Ibu. Ya. Ngene yo. Emban pamomongmu matur karo Ibu. Yen saiki kuwi Pangiri wis luwih nakal. Senengane nggodha para emban ing keputren. Terus paman juru taman kae yo matur karo ibu. Yen kowe saiki wis wani metu seko Cepuri. Nek dolan ora ngerti wayah. Iya, apa ora? Kok meng mendel wae? Ayo diwangsuli. Ingkang nakal dede kula. Nanging para abdi sebab wis ora usah matur warna-warna. Pengiri. Tak paringi pirsa yo. Kowe kuwi putra kakung kaperwatan ning siji. Meng kowe tok. Mbok yo. Wiwit saiki kuwi kowe kudu gelem laku prihatin. Ora meng mburu senenge dhewe. Senengane kok meng godho mban ning keputren. Dolan ora ngerti wayah.
Ingkang nakal dede kula. Nanging para abdi. Pangiring. Ingkang nakal dede kula. Pangiring. Kula ingkang sowan kajeng. Ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ratu. Iya. Tak tampa temah. Kanjeng Ratu. Piye? Kok menika wau kados Gusti Pangiring. Madal pasilan kok kados sumengko. Wonten mlebu Kanjeng Ratu. Kae bibar tak tukan. Oh. Lah kepiye? Senengane ming godani para mbaning keputren. Dolan ora ngerti wayah. Kok malah ngrembug pangiri. Temange? Injih. Tak timbali ki mau aku barep mundut perso karo kowe. Kepiye? Wis tak utus nderekke Dimas Pangeran Timur ning gone Dimas Adipati Paja. Apa entuk gawe temang? Nggih, kepareng matur Kanjeng Ratu. Ingkang rayi Kanjeng Adipati Adijoyo. So ingkang rayi Kanjeng Ratu Bambang. Sang tangan pun nampi. Lan badhe nyindikani dawuh dal. Iya. Badhe ngulawentah ing rayi Kanjeng Pangeran Timur. Sepados ing mangkinipun dados satrio ingkang luhur budinipun. Remen penggalihku mireng aturmu teman. Iya aku percaya. Aku percaya marang di masa Dipati Pajang karo Diajeng Ratu Kambang. Ini temang. Aku arep njaluk tulung karo kowe. Melopo Kanjeng Ratu. Aku ewang-ewang ngono kula wentah pangiri yo. Oh. Kowe rak ngerti to? Pangiri kae putra kakung kaperwatan. Yo mung pangiri. Inggih. Siji. Sing besuke dheweke kang bakal nglintir ke prabon ing Temang. Inggih. Saguh kowe Temang. Inggih. Sendiko. Ya. Tak kira cukup anggonmu sowan Temang. Tak keparengake mandal pasti. Ngesta kendhawuhan. Kulo Kanjeng. Tak keparengke caket sowan. Sendiko. Sendiko.
Sih pangapunten dalem Kanjeng. Abdi dalem kula saha adi menggung Wilomarto badhe munjuk pelapuran. Nanging saderengipun keparenga langkung rumiyin kula ngaturaken sungkem kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati saha Kanjeng Ratu. Ya tak tampa pengestuku tampanono Mancanegara. Puja-pujiku wae ya Kakang. Tumrapa marang Kakang Mancanegara. Sembah nuwun Kanjeng. Matur nuwun Kanjeng Ratu. Kula ki ngaturaken sungkem kunjuk dhateng paduka sekalian Gusti. Tak tampa Kakang Wilomarto. Diprayoga ake wayang gon musuhan ono ngersane Kang Mas Dipati yo. Sendika Kanjeng Ratu. Pangestuku tampa ngono Tumenggung Wilomarto. Mugi dadosna jejimat Kanjeng. Sira sak kloron ngadhep. Apa ana wigati sing bakal tok kunjuk kene ngersaku? Suwan kula nderaken panyunipun Kakang Pemanahan so Kakang Penjawi menawi wonten lilah dalem badhe marak wonten ngarso sampeyan dalem. Kakang Pemanahan lan Penjawi bakal ngadep ning ngersaku kasinggihan Kanjeng. Ya mesti wae tak kepareng iki nek ngono irit ngadep ning ngersaku. Sendiko. Sampun langsung Kang Mas. Ini kiri-kiri kakak Pemanahan lan Penjawi tak keparengake caket sobat. Sembah bekti kula kunjuk dateng Gusti kekalih. Kula ngaturaken sungkeming pangabekti kunjuk dateng Kanjeng sekalian. Ya wis tak tampa. Taklimku tumrapa marang Kakang Sakloro. Matur nuwun Kanjeng. Tak tampa ya Kakang. Pangestuku wae tumrap Kakang Penjawi lan Kakang Pemanahan. Malah saiki sliramu sakloron tumuli munjuk wae ana ngersane Kang Mas Dipati. Jalaran Kang Mas Dipati kuwi wis ngantu-antu kabar saka sliramu sakloron Kakang. Matur nuwun Kanjeng Gusti. Nganti mata walangen gonku ngarep-arep marang Kakang sakloron. Terus kepiye busanane nggonmu padha mupu sayembur? Lepat nyuwun sih pangapunten dalem Kanjeng. Ya wit berkah pangestu Gusti kekalih. Anggen kula nderek sayembara dalem pinanggih sasap Kanjeng Gusti. Malah dadosaken kauningan. Adipati Jipang saged dumugining pralaya wonten ing babaratan Kanjeng. Syukur yen kaya ngono Kakang.
aku nedo nrimo banget marang kakang sakloron wis bisa nyingkirke klilipe kang mbok ratu ing Jeporo. Terus putramu Danang kepiye? Angger Danang mboten saketipun penggak Kanjeng. Ora iso dipeng. Angger Danang ginyawiji kalian para prajurit Pajang ngadepi prajurit Jipang iki Kanjeng. Terus leres kan. Nalika kula kalian kakang Kumanan ngadepi Dipati Jipang. Angger Sutawijaya kalian prajurit Sela ngadepi Wadyabala saking Jipang. Saksampunipun Haryo Penangsang saged kula perjaya kalian kakang Pemanahan prajurit Jipang nungkul dening Raden Sutawijaya. Kakang Pemanahan, kakang Penjawi. Nggih, kula Kanjeng Gusti. Penggalihku bungah banget. Mireng atur musak kloron perkara Danang Sutawijaya. Nanging ra Sutawijaya ora tatu kegaman to, Kakang? Ih, awit berkah pangestu dalem angger Danang mboten bujik kula tipun, Kanjeng. Awit pusaka paring dalem. Tumbak Kiai Pleret angger Sutawijaya sasat kinemulan wojo ing sarantu sarinanku. Syukurullah alhamdulillah Kakang. Kok orang derek suwan sitan? Punten dalem sewu Kanjeng. Mbok menawi tasih kangen kalian mbok pamomongipun. Kok anggonmu matur kaya ngono to Kakang? Aku ki ngrumangsani yen Sutawijaya kuwi luwih caket marang mbok pamomonge tinimbang karo aku. Ya wis ora apa-apa yen pancen dheweke isih kangen karo si mbok pamomonge. Kang Mas. Pramanta Negara paring dawuh Kanjeng Temenggung Wilamarta. Nuwun kula Kanjeng. Apa dini diajeng Ratu Kambang? Inggih kula Kang Mas. Podo seksenono. Wiwit dina iki Bumi Pati lan Alas Mentau tak paringke marang Kakang Pemanahan lan Kakang Penjawi. Dini sopo kang menang nompo Bumi Pati lan sopo kang menang nompo Alas Mentau tak borongke marang kakang sakloron. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kula nggadhahi panyuwunan namung menawi sak mangke mboten dadosaken rena ing penggalih kula nyuwun pangapunten Kanjeng. Apa panyuwun? Punten dalem sewu. Rehning kula menika kaler sepuh lan dipun sepuhaken. Mila Bumi Pati ingkang sampun raja mulya kaparengaken kemawon dhateng Adi Penjawi. Kini kula dimahlas mentak kemawon Kanjeng kangge lampah priatos kula nyuwun sewu Kanjeng. Ngono yo aku ora kabotan nek ngono aku netep pagi menawa Bumi Pati tak paringke marang kakang Penjawi dene Alas Mentau tak pasrahke marang kakang Pemanahan. Matur nuwun.
Kakang. Panjenengan sederek kula ing kelebek ten. Matur nuwun Kakang. Panjenengan sederek sepuh kula ing kelebek ten. Kok candle room iki? Iya. Nika kok kados Gus Pangiri to menika? Menika lho, monggo pun ketas presani monggo. Oh, Lek. Lah nggih. Kok tindak mrene iki ana apa ya, Lek? Heeh. Mesti panjenengan didhawuhi wingi ora kersa didhawuhi badal dawuh to? Lah tekno piye to, Lek? Lah aku ki nak cah wadon to. Nggih. Lah kok didhawuhi menek me jambu? Lah ya aku mono lek. Apa-apa, aku didhawuhi ora gelem terus Gusti Pangiri paring duka karo aku ya ora apa-apa kok aku gelem didukani. Ya anjir dos pundi mah. Ora dukani kok. Gusti. Aku arep njaluk ngapura marang kowe. Kowe. Saestu Gusti. Tenang. Kalau ngapura ya Bibi. Injih, boten dados menapa. Injih Gusti, matur nuwun sanget lho menawi Gusti boten paring duka dhateng kula. Gusti, nuwun sewu. Panjet kok ketingal suntrut. Wonten menapa Gusti? Dipun dukani Kanjeng Ibu menapa? Menapa dipun dukani kok menapa sengkeling penggalih? Gusti. Hatiku lagi sedih. Oh. Nganu mboten napa-napa. Mangke kula lipur kalian Bibi sendi nggih, Gusti? Nggih, mangke dipun lipur kalian Mas Roro semangkin. Nggih? Ya, Bibi. Nggih. Dilipur apa, Lek? Dilipur napa nggih sing sae nganu napa? Lelagon kali tembangan. Ning Gusti mangke nderek lelagon kalian tetembangan nggih? Rasa lelakon kok, muh aku. Oh, nah makai ingkang tetembangan, ingkang lelakon kulo. Penjenengan makai dipunajarin juga kanan Mas Roro Semangke. Nah, ngono kuwi wae lek. Nggih Gusti mangke ingkang gampil-gampil mawon kok jegetane, nggih? Kersa nggih? Yo, sak karepmu. Aku tak periksani wae. Njuk, mbange apa lek? Sing gampang niku gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Iya, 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 iya. Mesti sae, mesti lucu. Gundul-gundul pacul coba lek, kowe gek nembang. Oh, aku tak mikir iki kok arep tak kei jogetan opo. Oh, nggih, panjenengan keng
Entah-entah joget menikah kan lelagon ya. Ya wes ya. Mersani rumian gak Gusti? Ya Mbak Yu. Gunde gunde patoka gembel akan nyunggi nyunggi watoka gembel akan watoka. Jagetane sithik-sithik ya lek ya. Niki pun apik dereng. Wis apik banget. Gusti Pangiri mangke nderek nganu nggih, napa? Nderek mbeksa. Mbeksa nggih, Gusti. Ya Mbak Yu. Ayo lek meneh lek. Meneh. Heeh. Gunde gunde patenge. Gembe. Nyunggi nyunggi. Bulat bali iki sepisan iki ben nganti dadi apik. Oh, gundul gundul patoka gembelakan nyunggi nyunggi watoka gembelakan watoka gembang saja menjadi sarapan. Sae. Eh, kiteman. Mangga kiteman. Wah. Sampun lejar penggalipun, Gusti. Eh. Mbok Sendi. Nggih. Wis tok wertheke lho. Tos pundi? Lelagon gundul-gundul pacul kuwi mau. Oh, dereng wong kok kula sagete namung lelagon kae nembangan. Kapure negesi mboten saged kula. Wonten Mas Roro. Kula nggih sami iki, Teman. Wonten werdinipun napa? Wonten gundul-gundul pacul. Wonten untuk iki, Teman, ngertos. Ayo ngertos. Menapa niki, Teman? Menika kerep lan pas sanget kalian Gusti Pangiri. Oh. Napa sambete kalih kula iki, Teman? Ngaten. Lagon gundul-gundul pacul. Menika pralambang peparaipun para luhur dateng sok sinten ingkang nembe manggul jejiban ngembat lampahing peprentahan. Mongko Gusti Pangiri menika benjang menika sampun dewasa rak badhe nglenggahi gentos ingkang rama swargi inggih susunan perwata nggae nggae wonten ing kraton Demak. Mila mbenjang Gusti Pangiri menawi sampun nyepeng peprintahan wonten ing Demak. Mboten kenging gembelengan. Mboten kenging gembelengan. Kang prasaja mawon. Sebab ngaten menawi gembelengan. Wakul ingkang nopo di glimpang gembelengan nek wakule terus glimpang to mbok nggih segane dadi selatar. Mongko sekul ingkang wonten wakul menika pralambang tanggal jawabipun nayaka ingkang nembe manggul jejiban menika wau besok. Oh, nggih. Menapa? Bo. Nggih. Mas Roro. Nggih, ki Temang. Meniro dipun utus supados ndumegekaken
dateng pekeniro kekalih. Dawuhipun, dawuhipun apa mau? Ah, pekeniro, pekeniro kekalih sak puniki ugi kadawan marak Kanjeng Ratu. Sampun pirsa? Sapuniki ugi kadhawuhan marak Kanjeng Ratu. Nggih. Sapuniki ugi. Nggih. Nggih, kita mah. Kita mah, kita mah. Bener, Kakang Pemanahan pancen tulus goni mancing dadi sedulur, merenahke lan mapakke sedulur enom. Sebab nek dibobot gedening lelabuan goni mupu sayemboro, luwih gede Kakang Pemanahan tinimbang aku nyi. Anjay ngaten, malah kita menekok kados. Manggih klosok gumelar ya Kakang Jek. Lah mboten mawi rekaos. Ning sampun manggih papan ingkang rejo mulya ta etangipun nak ngaten. Bener. Inggih lah Kakang Pemanahan. Malah masih kaos nggih. Lah kedah babat alas ta menawi badhe ndamel papan ingkang kerja. Bener kandhamu. Mulane awake dhewe kudu atur panarimo marang Kakang Pemanahan. Aning jur kepiye nggonku bakal arep atur panarimo karo Kakang Pemanahan kuwi. Nggih. Mila menika kedah dipun penggali saestu Kang Mas menika. Lah mangkenipun kita menika rak badhe bakal pisah. Ini naik sampun bidal wonten bumi pat tak lajeng pisah. Iya. Lah sinaosa pisah. Sak saged-saged nggih. Pasedherekan menika sampun ngantos pedhot rak ngaten. Iya. Lah menika namung panjenengan mangke ingkang saged menggalihaken. Upama nyi. Iki mung upama. Menawa kowe engko ora gathuk karo ora matuk. Nggih. Ya kandha wae. Nggih, kados pun dikersanipun Kang Mas. Anak muas kita Jawi ki saiki umur pira to? Panjenengan menika kok nggih malah ngrembak bab umuripun was kita menika kados pundi? Karepku ki ngene. Kakang Pemanahan kuwi rak kagungan putra kakung. Nggih. Sing saiki wis akhir diwasa. Nggih. Mongko watak iki satriya. Oh, nggih. Nek upama Waskita Jawi kuwi dijodhokke karo Anggir Danang Sutawijaya piye? Nggih. Nderek iki mawon Kang Mas, nggih. Nggih, sampun leres sanget menika Kang Mas. Nggih, namung caranipun anggen penyangkan parani lembak kan Kakang Pemanahan kados pundi nggih Kang Mas nggih. Nek kowe gathuk. Nggih. Saiki sowan wae Kakang Juru. Njaluk tetimbangan ngiras pantes awake dhewe pamit. Oh nggih. Mengko nek sak mangsa-mangsa awake dhewe budal ning pati. Oh nggih. Leres-leres. Nggih nderek kemawon. Malah mangke nyuwun Kakang Pemanahan ingkang mirgenaken iya. Supados menika pun was kita saged jejodhan kalian Danang Sutawijaya. Bener. Nggih. Kula undangipun kersa was kita.
Pas kita jawi. Nggih, Mbok. Wonten dawuh menapa, Bapak? Nggih, tak kandhani Bapakmu karo Simbok. Nggih. Ning nggone pamanmu pemana. Oh, ngaten. Lah kowe tunggu omah nggih. Iya. Bapak adimu. Nggih. Sis. Sakjane tegar kalih prajurit, Mbok. Pases niku angger pun tegar njuk lali ngomah kok, Pak. Ayo wis. Panjen wasis ki senengane tegar. Sesuk ben dadi prajurit kang pinunjul sing iso ngungkuli bapakno. Nggih. Saiki aku karo mbokmu tak budal. Kowe sing ati-ati ning omah, ya. Nggih. Monggo, Pak. Monggo, Mbok. Ayo. Mboten mah ngertos panjenengan rawuh mriki. Wonten menapa, Raden? Iya. Aku arep ketemu karo paman Penjawi. Oh, ngaten. Nanging bareng aku weruh kowe dolanan gatheng. Atiku kok dadi seneng. Engko dhisik. Dolanan gatheng iki lak kudune wong pirang-pirang. Gini ya kowe ming ijen. Lamboten gadah rencang, Raden. Adat saben nanggin kula dolanan gatheng menika nggih kalih simbok. Nanging simbok kalih bapak sawek kesah. Tindak ngendi to, Pipi? Pametipun menika wau tenggene wajuru mertani dereng dangu kok Raden anggenipun tindak menika wonten menapa to rawuh mriki kok janur gunung? Yo. Jane aku kepingin ketemu karo paman Penjawi. Nggih. Saperlu ana bab sing wigati sing kudu dirembuk. Oh ngaten. Nanging reneng paman lan bibi ora ana ya ora dadi ngopo. Sujune kok ana kowe. Nggih, Raden. Tak kancane dolanan gatheng po. Lingsem kula, Raden. Panjenengan menika aneh. Piyai kakung kok dolanan gatheng. Ya ora apa-apa to. Wong aku gelem ngancani kok. Mas Kito Jawi. Aku ndak takon karo kowe ya. Badhe mundhut preksa menapa, Raden? Jan-jane kowe iki wis duwe pacangan apa durung? Kok aneh pitaken panjenengan menika, Raden? Lingsem kula. Ora usah isin. Kowe ora perlu isin. Wangsulana wae pitakonku. Upama kowe wis duwe pacangan. Aku ya melu bungah kok. Piye? Wis duwe pacangan apa durung? Dereng kok, Raden? Kula
kula dereng gadah pacangan. Kok anggenipun mundut periksa menika kok werni-werni to, Raden? Tenan. Kowe durung duwe pacangan. Aja ngapusi lho. Boten, Raden. Kula mboten ate ngapusi. Ngendikane bapak kalih simbok, tiyang ngapusi menika dosa. Ya, yen pancen nyoto kowe durung duwe pacangan. Iki umpama. Upamane kowe dadi pacanganku kepiye? Kok endi kok panjenengan menika ngaten to, Raden? Kok ngaten kersanipun? Lingsem kula, Raden. Baris wae. Sejatine aku keperanan karo kowe. Aku seneng karo kowe. Mula tak jaluk kowe gelem dadi pacanganku. Mengko bakal tak pundhut garwa menawa wis tiba titi wancine. Kepiye Mas Kito Jawi? Loh, kok ngaten kersanipun? Lingsem kula, Raden. Mama Nesku timbang ono katres nanku dar bepang gonto lelandesan tresno suci. Kepiye Mas Kito Jawi? Gelem ya? Raden. Ya tibakal sun pundhuta dya garwa. Aja isin kaya ngono kuwi. Wangsulana yen perlu timbang ana katresnanku. Gelem ya. Nuwun pangapunten, Raden. Kula dereng saged mangsuli. Kula lingsem, Raden. Lingsem kula, Raden. Menawi kula kapundhut
dados ler lan kapoyong dateng Pajang. Lajeng dados pundi Gusti Ratu? Semanggi. Injil Gusti. Perkara sambung tresnamu karo Pacineman Sambiro. Aku kang bakal ngrampungi semanggi. Maju kita tak perangi persoal. Naliko Dimas Adipati Pajang sowan aku neng perenging Gunung Donorojo. Naliko aku topo brot. Sing larape kowe to? Ijin. Kelingan? Ijin leres Gusti Ratu. Nalika semono Dimas Adipati Pajang ngendika. Piyambake saguh males kesri ing atiku marang Adipati Jipang Panonga. Ing nganggo syarat. Syarate mung siji. Kowe kudu gelem dipundhut kan. Saiki kumantung karo kowe. Gelem apa ora dipundhut garwa Dimas Adipati Pajang? Yen kowe gelem, tegese apa kang dadi kersaku bakal kaleksan. Nyentika di dawuh panjenengan dalem Gusti. Iya semanggi. Matur pisan meneh. Kula sagah Gusti. Iya semakin. Ojo kesuwen. Saiki uga toto-toto. Inggal budal ning Pajang kae prajurit Jeporo tekan. Pajang. Sendiko Gusti. Aku nyuwun sowane Demang Leksana. Aku mundur sewane kakang pemanah. Lan perkara sambung tresnane semakin karo Panjenengan Sambiro. Murbo waseso tak pasrahke marang rampung. Kang sowan Kanjeng Ratu. Nanging kula mesti akan jauh.
ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk Gusti Ratu. Tiga padha-padha, Kakang. Kakang Pemanahan, aku bunga banget. Penggalihku remen. Aku wis nampa warta kang cetha lan terwaca. Aku ora bakal ngejati janjiku marang Dimas Adipati Pajang. Projo Demak lan Jeporo bakal tak pasrahke kabeh. Uga para putri peloro-loro, Kakang. Ning mung siji. Siji kang ora bisa tak leksanani, Kakang. Terus pundi, Kakang? Aku ora bisa lelati marang Dimas Adipati Pajang. Mergo diajeng Ratu Kambang kae, sedulurku tunggal welat. Nggih. Kula mangestos. Badhe kula aturaken. Kanjeng Adipati. Matur nuwun ya, Kakang. Nggih. Ngene, Kakang. Aku arep mundut pirsa. Kados pundi, Kakang? Kangguku bab iki bab sing wigati. Aku butuh ngerti, Kakang. Nggih. Apa sebabnya Kakang Pemanahan kok milih alas mentau sing wujute sih alas gung liwang-liwung kaya ngono kae? Punten dalem sewu Kanjeng Gusti. Iya, kepiye? Kula menika kleresepuh pantipun sepuhaken. Sampun jamak limrahipun menawi tiang sepuh ngawon kalian tiang enek. Perkawis ganjaran kulo kedah ngawon kalian adi kulo adi Benjawi. Ingkang sampun nampi bumi padi ingkang sampun ketinggal Rojo Mulyo. Iya. Dini kulo terima nampi alas mentau ingkang tasih wujud alas gung liwang luwung ingkang rumuhun tasih kalebet wewengkon negari Mataram Kina ing pangajab Kanjeng Gusti. Kepiye, Kakang? Sak mangke bumi mentaok saged kencar-kencar kumaranipun Kanjeng Gusti. Ngono ya. Iya. Iya, Kakang. Yen ngono, pambabating alas mentau, aku kang bakal ngeragat. Aku kang bakal paring ragat. Kanti masrah Kirojo Brono marang seliramu, Kakang. Matur nuwun, Kanjeng Gusti. Matur nuwun. Kakang Pemanahan? Nggih, kula Gusti. Ngatek kok. Nyaket aku, Kakang. Nggih. Iki Kiai Menjangan Bang. Bakal tak pasrahake marang kowe, Kakang Pemanahan. Kanggo tondo gedening panuwunku marang lelabuhan. Muga-muga, Kakang, iki bisa dadi jimat sak anak putumu. Matur nuwun, Kanjeng Gusti. Matur nuwun.